Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Iken salindi. Esok ayu.
Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Mbak Dian sing pundi nih? Dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu mak cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ha ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Kleru lek USG kleru kuwi. Mboten kleru ngoten. Petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to, Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Loh, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kota oh ini janenya laki-laki sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok aku muni ngono kuwi. Barang ngono ku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to Mbak, sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, motor masuk dhewe-dhewe. Semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya. Apa? Ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu mulai ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Ayo. Lah iku bentuke terus nganti piye ya? Ayo modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng rande kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lu papat nembe 40 Mbak, jiro lu papat, 45 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok iki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Nggih. Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Disesari wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus. Lah kok iso iki piye kok iso? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahir iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter urung usum puskesmas kok Le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek, mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngene kuwi. Pengedan. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yang Madiun, ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah.
Mbak Sumirah nggih. Mbak Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Raja Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya Pak? Ya, Ya. ini rong tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi. Biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi nek Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih mangke jenengan usul Pak Cahyo. Aku melu. Ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbahno Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah, Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Oh, kemeruh. Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin ya malan. Iya nun sewu, piyai loro iki nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur Kuwi pira sing angel kok? disapih. Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kae sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem bako. Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Pengedan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipunaturaken. Nah, Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. nah. Emanipun Yayi Wasakrami Pama Turang Soning kang Anggarwa Ah, suarane apik, piyayine ayu, haha bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujet wae Oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalah no. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekae Lah, tenanan piye? ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah nek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar. Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Nggih, Nak gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten.
Alah terus sing muni atine elek. Nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Iya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik, Pak. Pipine halus sing ngene ya. aku kok keri dhewe to rumangsaku. Trai pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Kira bar. Ra apa-apa. Bros kok iso meling-meling. Lah, ya ta matane. Yo. Kero no. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebul. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek. Bener, Pak, cocok. Lah Iya iya. to, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. Kaya ngene iki Kian Santang. Hah? Ala Kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Ala modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek ame Bare dikotok. nunut. Nunut. Ayo. Tenan. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Itu. wanci dahulu. Kene ya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lha sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Ngene. Lah ya lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya no. Plek. Tanon. Wes, plek. Ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune kaya ngono, Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya? empuk pokoke. Nah, aku Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah ya ta. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah ya ta, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo. Nano. Ya nak. Ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Ayo Mbak Sirah. Gambarmu uga ngeklo.
Yoga-yoga, kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana kerupuk. Walah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Pak, pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah baya yen sida urip lan nandika Sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Julang. Nggih, estoke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Cahyo Kuntadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 PG Rejo Agung baru
Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah Amin. dan menjadi Amin. barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah niki kula selake rumiyin saderengipun genduk niken. Nggih. Ya Nong, diaturake klangenane Bapak Yuswanto, tak aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Saya. Cocok. Matur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Hey!
Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangse.